Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wonten dawuh. Milung dawuh, Bos. pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek. Nalika semana aku njujug ning Datuloyo. Ning Kraton Ngamarta katon sepi sepen. Tumuli aku njujug ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku. Napa Pandhawa lenggah teng sanggar pelanggatan? Yo, pancen bener mengkono. Mergo aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sri Prabu Darmakusuma? Wis Pramadewusana wis tak aturake marang Sri Prabu Darmakusuma. Lan niyating Bragalpada wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sri Prabu Darmakusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta. Aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba. Ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun. Yo, Raden Werkudara. Malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arepmu dituwuh males lara wirang. Merga aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap kowe cendhenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Buti Candala. Mula kowe kudu kok tak sirnake saka lumahing bumi kreping langit. Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggalih Begawan Bragalba. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun. Kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun, Gop. 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo. Pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udyan panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita dok nalika semono akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing. Mula niatku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gop. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh. Perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gop. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok glelenge ora jamak. Mengko aku nek tingil-tingil tak slenthek kok mesti Dapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gop. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng mriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebab apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek Ambulan. Lho. Nggo ngopo? Ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti Sirna Mergalayu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada Rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar.
Godo apa? Lho nyata niku kula mboten tenang. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Pinangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali ceng-ceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. Ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarka kali Tarka niku. Gletak toponge uwal rambut kumrem biak jambak Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karo-karuan iki. Tulung! Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok ten niku jangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerak. Nggon cangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka gedhek. Kaya mbuka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudeng kuku Pancanaka bles. Gedhe mancur diombe karo Raden Werkudara. Mergo wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal, sikile sempal, wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong kula niku crita napa iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Ga. Kae kira cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke crita ki ora. Oh sing jeneng wong mayang iki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngastina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkune. Kleru ya. Patih Sengkune niku maune ngece-eceni kok. Kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga minyak angin. Lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkune ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Ndarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka. Medi Cantaka yo. Silet. Karang cah saiki iki nek dinehi basa ngono malah radong ya lho radong. Dadi kudu dicethake. Sogok silite. Bles ngaku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang, kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka panahe dies. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saya kok ora ana sing nanggap. Ah iya. Karo Bagong takon bapa. Karo Bagong gugat. Ah iya. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai
Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakangne dhewe. Jedhek Prabu Karna kena gulune Tyes niku mboten tugel gulune ning pedhot. Lah iya. Ha Kakang biasa ngono kae? Ha iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ah, bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding mati. Wah pokoke Bratayuda niku werna-werna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya ming rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gong. Ha iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke mbangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega. Aja ngiyas karo aku, aja ngempukke banyu ngatuske. Aja ngatuske banyu ngempukke watu. Tontonen bakal kalah karo Janaka karo Werkudara. Trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan. Ngatos-atos tenan. Pethoke Werkudara. Nggih, ngatos-atos dhuwur. Paranggul mungking ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungking ngalogo Satrio klemak-klemek midak kapuk ora pendek suwu. Kadangi Taruna Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong cilik getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke, nanging adine sing diajake ning pabaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging iman astaning Kakang Mas yen nganti kergetan gedhi pandhita ingkang kaya kowe Bragalba. Babu arep apa? Wektu dene iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang. Sedane ayangku. Para Sata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa. Mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadani. Mula cobanen Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi lawar kene mangreganing patimu Bragalba.
andani ngeyel kok. Aku wis rasakno. Lah iya. Bro le perang. Bro. Ratu Gustimu gleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngletak candha wae banting ning lemah. Bres. Lena pangindane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel. Jambak rambutnya geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ah iya. Terus Candra Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ah iya. Kedua iki wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ah iya. Mantem dias-dias. Saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Son jengkelang. Mati. Genah. Mbok ya wis pendem apa ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbok ya dielingke. Mah aku nek nganu kolang-kaling kok. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung nganget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petaci-cia kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok ngglithani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon. Tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku. Ya sembuh. Kok nun. Janaka tangane dian. Ngantem sirahku kok jengkel uga. Lah nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Kok aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung pengapit. Siung pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora nggletak tuntang Begawan Bragalpa. Oh. Duwe siung kok lho. Wah, lampuh. Janaka tak cokot mati. Merga siung. Merga siung. Nek Janaka mati kakange ora trima Werkudara maju tak cokot bapak pisan mati. Mesti mati. Mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima nek kula maju tak cokot mati. Mesti mati. Mesti mati. Sedewa maju tak cokot mati. Puntadewa maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju tak cokot mati. Nek ana telek tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. Apa-apa kok arep dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Oh ya sak kepenake dhewe. Mikira. Tamanane siung mapit nggih ngatos-atos ini. Yo.
begini Kang Mas nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan ingatasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalba kemawon kula kenging dipun cokot jangga kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas menapa sampun telas kegiatanipun Arjuna menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget kula kawan kelan purun pendhita namipun Kul Pragalba menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh seminggir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika. Amel ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Pragalba nyedhau kene uncali tungkak raimu ora pecah aja dundang werku lho. Kaget aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalba sowe Warakudara. Lho, lah kok tak matke saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adhiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparet. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa lara irang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme. Aduh jagat iki aduh. Matek. Wah. Kok Nun. piye kok? Mboten nganti sangan paraning bilae ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendang bres. Lah bilung Modar. mati piye? Wong genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngoten nika. Oh lho, nyemelangi nek nesu. Lha aku bilung isih urip iki. Modar ora kowe. Aku ming cecak ijo kana pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, salah.
Sa. Mungsuh Werkudara. Ora entuk papan gunake siung pengapit. Yo. Kekalih mundur mengsah Begawan Bragalba sanalika semanten sigra murka Sang Puntadewa ing Mangajaparsa meper mubal babaling kanepson parandene bawane tasih wujud titah sewantah wujuding manungsa ing kedununganina lali salah apes lawan mati mundha dhateng raos benter ing kemapan wonten lenging penggalih saya panas penggalih Sang Puntadewa teman jalari mekaring Sang Puntadewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Pandra tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan marayang wisikan magulingan lima Bojleng iblis. Lah kok dadi kaya ngene kahananku ing mestine kudu bisa meper mubal babaling kanepson. Lah mergo saka pulkal gawene Brahmana kala Bragalba nganti wujud kaya ngene. Adikku loro padha mundur. Ayo yen kowe arep kepengin nyoba karo Nalindra Ngamarta, aku wis wujud kaya ngene Bragalba, kowe arep bangga piye legane atiku Bragalba. Kepiye nek sing ngene iki? Ayo. Mati aku sinuwun aku nyuwun
kepelasan. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mati. Sinuwun Darma Kusuma duka. Aku ya weruh gedhe banget butane. Heeh. Wes, meh sundul. Gayoran kono. Heeh. Wedan kok. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget e. Engko gek rene kok. Aku ngentut. Mbah. Mula kok tarter. Mbok ganti kabehke ora dicir-cir kok. Jijiki ora. Isin apa digotong lho ya. Adikku cah bagus. Ingkang mestine ora kaya ngene kahananing pun Kakang. Ning merga ora bisa meper mubal babaling kanepson. Wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul merucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kaliyan para Pandhawa. Nggone wis nyaketi dina kamuksuan ning lakok abot temen godane merga saka pokal gawene Bragalba nganti kudu aku wisuh marang gedhe mungsuh saka pamengkang jagat Kangalan Bragalba. Werkudara Janaka adimu kembar gendongen. Ayo kowe karo aku takon kelawan sangasih prana kahanane Pandhawa lha dadi kaya ngene. Njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardi Kengkerat. Negara